kita dipunhubungi. Kula ngaten. Dadi kula sipate ora sampean melu kula duwite tak gawa mengke kula keke niku bukan saya. Oh, dadi mboten babakan masalah pribadi penyen ngresake kula terus kula tolak terus penyen. Mboten mboten kula ora tau ngresake sampean nggo apa. Kadang kalau kan masalah pribadi dibawa ning pepanggungan ngono lho, ora ngono kuwi terus kemistrine ra entuk mergo rumangsa atine penggale iki ora renang penggale terus babane ngono. Pak kok ora ya dedek ya terluka ra penak nang carane ngene kuwi. Dedek. Kaya ngono kuwi biyen kok dedak. Iya. Bingah sangat Mak Cangi. Dalu mboten panggih kalian panjenengan. Sampeyan ya tambah kinclong kaya ngoten. Saiki bareng wis kondiang kaloka jan apa jenis perawatan terus dadi pasane priya niku pun mboten ketok. Lah pas estu mriku nyawang niku ya wis wedok ngoten. Pun bersinar ngoten iki. Kowe badan karo Pak Sino wingi lho sepat badan to kowe bar bodho urung salaman bareng to. Eh dadi iki saiki ra apa-apa. Ya ra apa-apa wong juk ngapura kowe ra kudu sasi sawal. Oh iya ya urung ketemu ket sasi poso eh jan aku dadi kaya ngene to ya. Pak Ino saagengipun kagungan kula. Piye, Lek? Saagenging lepat kula kok kagungan kula. Darene cili. Mangger sak uci-uci kok. Saagengipun lepat kula nyuwun pangapunten Pak Seno. Sami-sami, Mbak Pri. Jan sampean awake jan sedaya. Sampun nuwun. Jajal kowe kowe karo siki jek amatir. Sing bocah wingi sore wis kaya ngono. Sing kaya ngono sing karo seniore sing kulino ngrahapi kaya ngono kok ora kaya. Jajal. Bang, aja meri nek aku engko mendapatkan perlakuan yang lebih dari yang tadi. Sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Menika Mbak Mimin kan sak menika sudah menjadi artis yang mengglobal. Wah. Syukur nggih. Alhamdulillah. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten sinaosa dhateng mboten pagi kalian panjenengan nanging raos sing manah kula kalian panjenengan menika pun mboten saketipun pisahaken. Iya sampun. Kula nyuwun. Ah, sik. Menapa gerah waja? Gerah waja? Napa ngrasakaken lebih dari sekedar yang ciuman tadi? Mboten. Oh, Pak. Pak Eno kok kados wedi ngoten ta Mbak Mimin golek nggon liya aja ning kene. Oh, ning jero. Sapa sing ngomong ngono iki? Mas Rani nggih. Yo, cipika-cipik aduh. Wale. Eh, kowe kok aja kelakon. Kelakon apa? Kelakon aku bakal di anak tos dalang kondang. Aku mung diambunge kok njur di anak iki lho. Lah kula iki to dicali gombale kula meteng kok. Aku dicali sarung lho awakku langsung ngoplok mriti. Saking subure kahanane awakku. Kok metu anak ra nek ndase. Rumah sakit. Oke, piye ngarani? Piye? Nek ayune cetok ayu apri. Heeh. Suaran hebat apri. Ning nek nggo gawe peranakan apik mimin. Nek sampean ki nek njaluk sun Pak Seno ki mbok ya dianu sik dimatke sik ben Pak Seno ki ora kesakitan. Lah ngopo? Lah iki jenggot turu mbok cukur kabeh kaya. Amono pirang-pirang oke sing nyuwun liwung ya. Sinten ingkang kapiji menika? Mbak Ayu, Mbak Tantin karo Bu Prastiwi. Golek ke nggon. Nah, Bu Prastiwi iki nek nggon rupak ora kersa. Nah. Wis. Monggo Bu E. Iya, Kyai tiga sisan sekalian. Iya. Jeneng sakanti wis Bu Prastiwi. Monggo Bu E. Iringane sepompom. Wes. Aduh. Nggih, wah ya. Ki dadi sing dadi cheerleader-e utamane Bu Prastiwi dhewe wong melu. Ha iya. Bu Prastiwi ngarep, Bu Prastiwi ngarep. Iki lho, Bu. Yang pembantu sorane lho, Bu. And 1 and 2 and 3 ember. And 1 and 2 and 3 ember. Carane aku mbok-mbokane. Iya, mbok-mbokane. Engko anake sing payu sing endi engko setor. Padake apa lho kowe iki kok lho, Mas?
sing payu sing kendi setor ora. Sing lho sing ra payu kae. Kok wis disisih, wong selerane dhewe kok nek wong ayu kulino nek pengin sing elek barang sapa ngerti? Ya ora. Ora ana bolongane. Senegraane niku lho. Ya sesuk dibur. Ora ana dibur. Iya. Mangga diaturake. Liwung. Ya ya, mangga. Ya. Kok malah ngatur cah cilik. Semange kesangkok. Ih, ora kena ta sinden wingit kok ya. Heeh, sing gegirisi lho iki. Metu skor andualas. Ora ngantek duka karemu lho, ora rungu. Ya. Pasti wingi kok. Pas pun ngoten niku, Pak. Udah di pai kok kowe. Piye to? Kok kowe joget dhewe sing kuwi do ndeloki do huyu sik iki. Nggih. Lah mboten isani rokke le joget. Ya kene nang arep. Ah, enggak mau. Aku juga enggak mau. Alah, aku takut. Itu ada coro-coro naga. Enggak mau. Kemayu lanang kowe kemayu. Ceritane wedi. Naga. Iya. Ya, mangga yuk. Dengaran ngalem. Bu Prastiwi joget iringane cendol dawet seger. Mas cendol apa? Dawet seger. Nyanyi krungumu apa yo? Cawet e. Alah yo. Piye to sar? Dapat. Ora apa-apa muni cawet iki biasa. Wong sok tanggo kok. Aku ya cocok. Orang bendina. Fakta ini fakta ya. Fakta. Nek jarian nganggo mboten. Orangnya delokne. Wah. Ambiar kabeh. Iya, terus ge.
Lewung ana goyang kayang. Ayo piye sinden multi talent ne. Iya, nek mung goyang kayang kuwi biasa. Ngono ya. Brangkange ku lima. Jebolan pura wisata. Yo, mangga. Enten sing wah mboten Bu. Brodol iki mau. Pundi tak muni gawe idep. Putih iki lho putih, aja. Aku trimo ora omong kok. Aja aja omong, meneng wae. Nggih, pancen luar biasa totalitasipun ya. Totalitasipun ya elek. Senajan pun dungkap yuswa ning menginspirasi kagem generasi muda menika lho. Ora megan. Iya, iya pancen. Ya lambene wis lecek dadi sangat ya. Jadi di dedeke ora kenceng ning malah logro. Ya, ya matur suwun, Mbak. Mbak Mimin, Mbak Apri, matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Ya, Pak E. Sakit. Klintong-klintong Mbak Andong ngebel klingklong. Saya kundang saya kuncoro iki saiki wis disawang ketok menik-menik apik-apik sandangane ya sandangan sing top sing larang iya nganggo dinae apa sliwir-sliwir barang ngono ya Mak aja kaya nggae ingi apa nganggone mbok rut neng gulu malah ketekak nggae ingi oh jenenge rung mudeng kok yen jaku ndok iki dereke sapa to mriki Kiseno Nugroho no kok kok iya po iya lah nggih jelas Kiseno Nugroho sik tak makke soalnya nomor gue tak ilang, tak hapus. Iya, lah nyapa? Aku arep dalam kondang, nek rata hubungan, tak tinggal. Kita nah, aku rau kondang, nek sok ngabar, ke sok ngaruh, ke yo kalau mong serak kita ngerong sasi pisan paring dawo, kita tetap tak undil-undil. Hubungan. Nek rata ngejak, ke lo ngopo ngebak-ngebaki. Hubungan ki mbok dijelaske lek jenenge ora tau didhawuhi dereke mayang ngono ki lho nganti aku gumun luputku kon ngendi salahku kon apa kurangku kon piye lek dibutuhke ki ora banci tuwa kok sing enom ora babakan ngoten lho Pak Seno niku mbok nggih diklarifikasi engko ndak dikira kula panjenengan niku wonten sekat utawi wonten permasalahan menapa oh mboten Mbak kula niku nganu lho nyaosi kamardikan kagem para sing nimbali kalian panjenengan kula menawi wonten ingkang nek kalian Mbak Mimin Mbak Apri langsung tak kasih nomor monggo nika dipun hubungi kula ngaten dadi kula sipate ora sampean melu kula duwite tak gawa mengke kula keke niku bukan saya oh dadi mboten babakan masalah pribadi penyen ngersake kula terus kula tolak terus penyen mboten mboten kula ora tau ngersake sampean go apa kadang kalau kan masalah pribadi dibawa ning pepanggungan ngono lho ora ngono kuwi terus kemistrine ra entuk mergo rumangsa atine penggale iki ora renung penggale terus bapane ngon pak ora ya dedek ya terluka ra penak nang carane ngene kuwi kaya ngono kuwi biyen kok dedak iya bingah sangat Mak Cangi dalu mboten panggih kalian panjenengan sampean ya tambah kinclong kaya ngoten saiki bareng wis kondiang kaloko jan apa jenenge perawatan terus dadi pasane priya niku pun mboten ketok lha apa saestu menika nyawang niku ya wis wedok pun bersinar ngeten nggih. Kowe badan karo Pak Sino wingi lho sepat badan to kowe bar bodho urung salaman bareng to. Eh, dadi iki saiki ra apa-apa. Iya ra apa-apa wong njuk ngapura kowe ra kudu sasi sawah to. Oh iya, ya urung ketemu ket sasi poso ya. Jan aku dadi koyo ngene to ya. Pak Eno,
saagengipun kagungan kula. Piye, Lek? Saagenging nglepat kula kok kagungan kula. Darene cili. Mangger sa uci-uci kok. Saagengipun lepat kula nyuwun pangapunten Pak Seno. Sami-sami, Mbak April, jan sampean awake jan saya. Sembah nuwun. Jajal kowe-kowe karo sing ijek amatir. Heeh. Sing bocah wingi sore wis kaya ngono. Ijek kaya ngono sing karo seniore sing kulino ngrahapi kaya ngono padha kaya. Jajal. Bang, aja meri nek aku iku mendapatkan perlakuan yang lebih dari yang tadi. Sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Menika Mbak Mimin kang sak menika sudah menjadi artis yang mengglobal. Wah. Syukur nggih. Alhamdulillah. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten sinaosa dhateng mboten pagi kalian panjenengan nanging raosaken manah kula kalian panjenengan menika pun mboten saged dipun pisahaken. Nggih, kula nyuwun. Ah, sekeh. Menapa gerah waja, gerah waja? Napa ngrasakaken lebih dari sekedar yang ciuman tadi? Mboten, mboten. Nggih. Oh, Pak Eno kok kados pedi ngoten ta? Mbak Mimin golek nggon liya aja ning kene. Oh, ning jero. Sapa sing ngomong ngono iki? Mas tenane nggih. Yo, cipika-cipik aduh. Wale. Eh, kowe kok aja kelakon. Kelakon apa? Kelakon aku bakal di anak tos dalang kondang. Aku mung diambung kok njur di anak iki lho. Lah kula iki kok dicali gombale kula meteng kok. Aku dicali sarung kok awakku langsung ngoplok mriti. Saking subure kahanane awakku. Kok metu anak ra nek ndase. Rumah sakit. Oke piye ngarani? Piye? Nek ayune cetok Ayu Apri. Heeh. Suarane hebat Apri. Ning nek nggo gawe peranakan apik Mimin. Nek sampean ki nek njaluk Sun Pak Seno ki mbok ya dianu sik dimatke sik ben Pak Seno ki ora kesakitan. Lah ngopo? Lah iki jenggot turu mbok cukur kabeh kaya ngene tek Pak Le. Jenenge saking kapangku karo warga. Iki ning parah ta pas dilunasi luar biasa aku njaluk 12 juta dibayar. Eh tenan kuwi. Tenan, njaluk 12 juta oke. Deal 750. Wong jaluke sak karepe wong jaluke kok. Nggih. Iki ya panitiane luar biasa cekatan bagian konsumsi nek ra kleru Mas Damas iki mau Mas Damas. Ku saking cekatane ngombe rung diombe disingkirke kok. Kowe mbok yange tetokke diganti le anget kok. Ning ra ngomong nek diganti anget nganti selak munggah pamu kok ra metu-metu ning ya ora apa-apa. Nggih. Sujukno anu asiku ya steril dan tak ombe dhewe. Gurabrak kanduke kok. Dongake warga warak nek. Si mugi-mugi warga warak sampunipun ngawontenaken adicara tasyakuran wonten dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rejeki ingkang kathah berkah lan barokah. Amin. Suto kanggenipun momong putra wayahipun. Kondur saking mriki sing diutang-utange lunas, sing garwane rum meteng ya enggal meteng, sing rum makarya ndang makarya. Heeh. Sing sewengi kanginan ora entuk tamu ya engko muga-muga mulih diadang. Gak donga nggo kowe dhewe kuwi kok le. Cih, tanggung nanging kadang-kadang waranggono. Alhamdulillah wis tak dumi. Piye? Yo hasilku jerih payah kanca-kanca tak dumi. Apa mbok dumi apa le? Dumi amplop kosong tak kon ngiseni balik ya. Cih, yo nanjakke suaramu nduk. Dereng wonten pamundutan Pak Eno. Dereng wonten. Wonten mriku kathah. Niku lumantar WA. Mriku dalu mriku dipun streaming. Dua streaming sama menika Mbak. Channel Dalang Sino kalian PWKS Live. Wah, ya dua streaming. Dua streaming ini saya ana panjenengan. Selagi ini ora ana panjenengan we kadang kala sok ngancik 11.000 12.000, saya ana panjenengan iki sok ngancik 15.000 lebih. Alhamdulillah. Ngono ya. Nggih. Matur sembah nuwun pokoke iya. Dados wayang menika sak menika ora mung duweke wong tuwa-tuwa tok, generasi muda ya dikenalkan seni tradisi wayang. Mbak Mimin. Menika wau wonten piyayi saking Temanggung, racak-racak yuswa SMA. Menika rawuh mriki ming kepengin nonton wayang. Alhamdulillah. 10 piyayi kuwi udah foto kali kula. Saka Temanggung do motor-motoran mriki. Berarti wayang itu sudah
bukan lagi milik orang tua, tapi milik kaum muda juga suka dengan layang. Menika ugi wonten panjenenganipun Ibu Ani Fitriah saking Sidoarjo. Wes Sidoarjo. Nitih kereta khusus dalu menika badhe mirsani Pak Seno. Alhamdulillah. Tidak mikroyo-royo. Matur sembah nuwun Ibu Ani Fitriah. Nggih, matur suwun banget sing padha rawuh ya, Mak. Iya, bengi iki pancen sukses kok nok. Para panitia warak sing padha nganake wayangan jan luar biasa. Yo. Nek kula sempat sakit hati aja munggah panggung mau. Lah nyapa? Wis kepontal-pontal golek dalan arep mlebu kangelan. Heeh. Aku sempat sakit hati. Piye? Sing duneke kuwi dua aku kok. Lah piye? Kowe. Eh, lah duneke piye to, Lek? Lho, sing cilik menik-menik ayu ki malah banci, nek sing dhuwur rodok tuwa ki malah wedok asli. Sing ndika sapa? Iku ning kono kuwi lho, sing menik-menik ki malah kuwi kamuflase malah banci kuwi. Sing dhuwur malah wedok asli. Ya ora ngandel. Ngapus e. Ah sampean kok lumangsa lara ati mergane napa duneke wedok asli lho seneng lho. Lah nek kula seneng, lah niku mesake adik kula no duneke banci. Aku ra piye-piye kok lek. Nek aku rek kowe wedok asli ya ora ngandel. Lah ngopo? Mosok nek wedok asli nguyuh ngadeg, kok ya ora mungkin. Kok ngono kok lek rumah. Pri, kowe iki nderek Pak Seno 2 taun meh 3 taun lho. Lah piye? Tak ya sithik-sithik cekok ilmune Pak Seno iki ya kudu jikuk. Nek lanang apa wedok, nek toyan, nek pipis ki lungguh. Aja ngadeg. Dadi aku wis ora ngadeg nang saiki, nulis tak go nulis. Terus bentuke suki. Terus dibacutke, Mbak. Mbak Tatin. Mbak Tatin, kurang titike piok. Ya ora ngono. Kurang titike kok malah kebusakno. Iya. Mangga, Mbak, anu anu menika wonten saking sing bocah-bocah cilik wau. Anjing saking Temanggung. Mau nyuwun piyambakipun kroyo-royo tepi-tepi saking Temanggung menika wau WA kula Pak Dalang nyuwun dipun paringi gubuk asmara. Oh iya. Mergi dinggo combo saya. Saya angkat topi apresiasi pada mereka karena jauh-jauh dari Temanggung sampai sini pengen nonton wayang. Iya. Alhamdulillah. Ngono ya, Mak. Heeh. Mangga. Ingkang badhe foto kan Mbak Min mangke nggih, antri nggih. Pun tenggo. Gila nih, saking kerapiake kok yo. Alah men. Nyingkar nyingkur. Suarane mboten malih nggih, Mbak Linggo. Nggih. Sanjo wening, sanjo wening. Sanjo gantas. Nek jamune apa? Percil telu menis. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke nganti nawake nek nimbali Mbak Mimin Mbak Apri niku 6 bulan sebelumnya, Pak. Ana nika sak nika laris ora umum. Ya. Niku lah biasane don dadak-dadak Mbak Mimin Mbak Apri mangtil pun dhewe kula ndak darani ngapusi. Terus jadwal kula padhet tok sehari bisa 5 kali kok nek bengi wayangan. Ya. Esuk blandong kayu. Ngarit. Lho pakaryan ku ya tak agendakan kok lho. Apa nek terus dadi seniwati kondang paribasan dadi artis dadi bintang tamu ning kono-kono terus nglewake kewajibane sebagai kodratnya seorang wanita. Hmm. Wanita. Heeh. Iki nek arep ngomong wanita ki mbok yo peke wong kala menjengmu kuwi lho kok wanita. Mewakili kaum wanita. Nah, sing bener ki ngono. Napa to, Bu? Alah, Lek, Lek, kulo ora bener. Gilaane kuwi kok ngono kuwi. Ora nyilih ngono sing jane ora, ya ora itu. Nyilih lho kuwi. Pak Seno dedek terluka. Has. Nang kene mata. Dene mata plotot ngono. Kula butuh perlindungan lho. Kula ora iso nglindungi sampean. Kok pri apa ora ngandung wong wedok iki? Lah ya ben kok ya. Ya pun kula butuh kehangatan. Ah ora iso. Kula wis karo sampean malah hanyep kabeh apa kuwi. Meriang. Priyo kok ditawani kok ora gelem iki aneh ya. Jane mampu kok ora ya kok ditawani ora gelem iki. Lho priyo sejati iki ngono kuwi tenan. Oh, ora gampang keplindhok rembug manis, ora gampang keplindhok pasuryakan indah ya. Ya tetep
tetep rada tersinggung aku. Babakan menapa? Nek e jane mampu ora. Lah ki nek mboten aja dicoba kok ya nyen. Nek padha lanange ya ora mampu. Kowe iki padha lanange apa ya? Dempet kelek no kowe kok rupane. Streaming lho, Pri. Aja saru-saru. Iya, iya. Mimini kondang dagelan ora tau saru ra trocoh. Terus dagelan saru trocoh nggo brangkah apa omongan ra patut. Lu melakukannya langsung ra popo malah. Langsung lelampahan kangka wuri iki sing murah rego 300 nek iki 6 juta aku sing emas ora mung gelang nek mung gelang kalung emas biasa. Wah hebat. Lalu rumah saku. Sangumek dewe barang. Wah cantik dewe. Pesindian bibut unggul tahan mereng tahan malang sangit kok yo. Kau nak kata. Anu niku kula asuransikan kok lambe kula niku kula asuransikan. Tresno tulus natian engku. Iki anu nek karo aku wegah ya. Mikir mudeng nek sing nyanyi banji. Nggih foto nggih napa nggih koleksi ngoten nek dikenalke iki lho tak singetke pirang-pirang sasi ra melu wayangan aku iki carwo calon garwa kinasih ku Nyisena Nugroho dipajang ning ruang tamu ra kate cekli. Oh cekli apa maras ra disoba daya. Lah napa kula meden-medeni apa tolak balak apa pripun yo cantike kaya ngene kok ya rumangsa nek wong lanang kok kabeh do gila karo aku. Cantike kaya ngene kaya kula ni ora tau weruh keseharian sampean. Pripun? Ha nek pasang foto ning sampean niku nek prei seminggu jenggote tukul bringose tukul.
leres niku. Niki nek ayu rak ping teng panggung. Nek teng griya niku rak ping seporotan terus harungan tok niku. Lah. Ya kembali kodratnya kok ya. Yeah. Ayo nak bacot ya ndok. Aku fokus liramu to. Sampean no. Hajat datan mau kok garapane kok kaya biasa nek kok aku dibeda beneh karo padatan mantri. Weh, iki nyapa? Saiki padha padange. Nek ning negara hakim sing menentukan. Nek ning kene, ning wayang iki Pak Seno. Jane kabeh kanca-kanca warga laras iki isih gelem kanggonan aku apa ora? Lah lah. Lek ku ngatu-atu ketemu warga laras ketemu Pak Seno pirang-pirang sasi. Tidak nganggo klambi anyar apa sarwo anyar kok aku rumaksa nih monggo bapak ibu yang badhe pirsa banci nesu nggih kados mekaten rasa malu-malu ya santai lo lho bro kowe bocah iki sore iya le mudeng apa kowe ya sepurane ya sayang menang enom sayangku ngopo lho nek halo kene aku ora jarok dialebono nek kesangeten lho kanca-kanca warga laras nika. Kesangeten piye? Nek karo Apri tugas suarane Apri ilingane nganggo rama penak. Bareng karo kok kaya ngentongi wong maling. Iya. Kaya aja kaya aja ngono. Garapan yo garapan lho, Mas. Aja ngono to, Cah. Aja kaya. Aku ki dudu mimin bocah wingi sore. Aku artis kondang. Oh. Iya artis kondang. Lah. Kok padake jalan neblek lho. Nek kira-kira ra gelem kagonan aku ra apa-apa. Iya, wis sakake iki kudu jaran neblek ya iki teleke jaran. Eh, ya kesangeten lho karepmu piye karepmu piye? Iramane iki sing on tempo, ana staccato. Wah. Ndak darane aku us ora ndedoyo ndak darane sing dilempoh sing tek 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 tengah staccato. Iku lho tek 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 tekan. Nggih skat skatak stakato ora do kowe jane SMKI iki lho enggak apa SMKI aku ora lulus kok sekolah menengah khusus icik-icik. Oh jadi lulusanmu ki mbok ngene Bang Sungai lu pengalaman ewer ambyar. Ayo dibaleni nek ngantek iki gawirange mimin oh do takon kuso ya padha lanange kok ya ora ujar kaul tak padung omahmu nek nganti iki rusak sing isin ora mung sampeyan nah, aku arep wong aku e jaga prajane Pak Seno lho oh, bener ye bolo cie bolo sak leker genthonge warga laras sing aku sing dipercaya aja banter-banter ning ngebuki kene engko perot wong nesu bebas. Catatan sajroning ngati kataku sono merak hey kentake dimain kene ramai dipateni piye kurang beneran on tempo dari nganggo ditutuk bareng tutuk bareng dari nganggo tek tek ngono ditutuk bareng udah makan sekuran apa orang ijazah saja tuku ini saja iki kau mulai rano kelakon banci di rombong nyogo orang apa-apa pacarku saya tak ngarep deh walah min kira rumah saku mbok ngomong si cilan si cilin tau mas piye ayo sing ape no sing matur sing ape mas mantri bebek heru ayo ramu ngadol bagus tok lo sing didolki pakaryane ora ngadol bagus. Yeah. Bagus esuk rumah 5 tahun ke 10 tahun ke bagusmu luntur pisan. Ayo. Nah, aku kan alami. Aku sedot lemak ngene barang wis wegah kok. Lah kok nyedot liyane. Sedot WC ya. Yo. Piye karepe piye karepe? Sing penak nganggo irama. Dadi iki ki artis ora wong ngene. Gamelane piye? Gamelane piye? Ditutuk bareng. Ditutuk bareng cok yuk nah, masuk catatan sajroning ati iya lah piye piye
mbok bradat. Sabar ki ana watese. Pedan apa iso ngekake pengadilan kanggo bocah-bocah iki apa ora? Lah laki kanca ki manut sampean kok. Kanggo katakan sampean mau ngendika piye? Dituthuk bareng. Dituthuk bareng. Ha iki rais dituthuk bareng to iki mau. Suaraku ki reganono, reganono suara pira? Oh, pira? Reganono suaraku. Pira? Ya cek marang ya pira ya suara. Pira nek ngono nek tuwa ngono iki 20. Ah, kelarangan. Pira? Cendol dawet emang 500-an. 20. Hargailah masa sama seniman. Iye. Mimin ora mung adol rupa, nek rupa kondang mimin ki ayu. Ning intelektualitas karya seninya yang dihargai. Oh. Aku mewakili wanita-wanita Indonesia yang menjaga keagungan, kesucian, kehormatan, harga diri. Tetesan darah meringankan air mata. Mas deklamasi. Sing alus mas sing penak. Mbak Mimin ki dagelan intelek. Intelek. Artine intelek iku napa? Masuk teleki kotoran. Dadi kowe kebak kotoran lek. Aku sapi tengok, Nduk. Yo sadatan sajroning ati. Nyes tenan iki. Dadan luntur. Saya merah. Duh jagat wasis saning padon. Nyes tenan lho lek. Kowe dadi karwo. Margon lelet ing kupuk asma Gusti Allah rada rasane sapa kang nandur bakal ngunduh siapa monggo bekakak lajeng dipun arah iringane. Saiki timbangane ngono, rak ya kualitas vokalku tidak bisa terekspor. Nembung ki sing apik. Kanca-kanca warga laras. Tak contoni, rencang-rencang warga laras, kula nyuwun diiringi ingkang prayoga nggih, Mas-mas nggih. Coba nek nembung kowe piye, sing nembung kowe piye? Nesugah aku. Ana endi? Bintang tamu kok nesu ki piye? Kula mboten nesu. Niki soal harga diri nek niki. Harga diri saya dipertaruhkan. Saorarane aku mbuh bener mbuh luput tak kene iki didhawuhi panitia. Iya. Nang MOU. MOU iki apa? Memorandum of Understanding. Waduh. Piye? Mimi nang kene iki dienggo penyemangat Pak Seno. Ngantek mimi batalke Pak Seno. Lumrah otot tuh baju nih. Jadi nengat Pak Seno kurang semangat lemah yang mergode deki terluka terus mutong mulai. Apa doa ditanggung jawab? Wela, kau kok canggut tasar nendi? Mar mulai, kau nanti ampiran. Kau wani mulai dewe. Wani, panjen kau tak karep ke. Lah kau nanek garuan ki. Ora apa apa es kulino. Ya we, saiki sing pena. Sing orang kau ya prirok. Kono kondange nek apriki nggon swara mimin nggon rupa. Muntir koyo ngene gak kali. Tasnya anyak enggal Pak. Mic-nya baru, tasnya baru. Kita yang di dalam ya underwear-e ya baru kabeh. Wong kembar kok ora mung kembar Pak Suryani. Mboten jero-jerone padha. Mboten kembar kowe ngugi timen aku. Wong wedok kok nganggo jitimen. Ora jitimen kok krokodil. Krokodil. Ayo Mas sing penak Mas nyambut gawe iki live streaming lho tak karep HP
pengen ngerti kualitasnya Mimin lho. Iya. Ya iki kok penak iki yo Mbak Apri ora penak. Ayo gawe. Sing kirong iki tak gagah ngene jebulane kok ngene. Lere panggung widuk, Lek. Nganti glegeken. Apa ene ngakune artis kondang kok penitinan iki jare. Mula dol. Bacet dol mun lho cek joget cek kok pas lungguh tak benake sik. Lho, ndekno kaya ngono kok munine artis. Lho, kula tuh wong low profile kok. Tidak harus tampil glamor apa adanya lah. Rusi dopa pas modal madul kok ini. Ojo dibenahi. Mas tolong sini jangan di close up ya mas. Iya. Atas aja. Takutnya terjadi hal tidak diinginkan. Gaya. Kau ngerti-ngerti wentesku lo. Ngerti lialiane lo. Wentes kayak wentes wedus sih kok. Nanti dong kasih kesengsem rak malah nanti jadi neranger-anger. Ayo. Napa? Benake bekakas sik. Mboten napa-napa dibenake sik. Mula nek arep nyandang ki rak ya dipernah kele tenanan. Aku apa-apa ora tergantung orang lak. Akoni dhewe kok pri dadi nek kowe kan paton perintah. Jenenge wong wedok iki selama bisa dilakukan sendiri aja perintah karo wong liya. Jenenge pembantu itu gase membantu nek laden bojo ya kudu tetep awake dhewe. Eh, lha kowe sing mbok ladeni sapa? Ya parma iki nggo simbule wong omah-omah ngono lho. Nek laden yang ladeni pembantune apa-apa pembantune lah nek kok bojone pengen diladeni pembantune tok apa piye kira-kira itu to dadi luwe apike nek bojone dhewe sing ladeni nggih wis kono dibenakke sih tolong jangan di close up ya kakak takut nanti Pak Seno nanti langsung langsung apa langsung pusing aku nek weruh ngono kuwi aku ki tak dadi entak hati-hati kok perabotnya kecubles temiti bocor kok malah iya jih ora bakal kecoblos omeng sak selang cilik iya mending niku sak dele kok dadi menyenil nih nggih iya menika wonten apa lomba dipun mas sak cangi